Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan wa salatan wa salaman wa ba'du. Ini asantin kemaranil angkaras kadini pondo. Kunjung penjenengan pun bopo kepala desa sak jendang manipun wonten ing desa Banaran ingkang satunya pinapeten liwat satu bakti mulya. Kunjung penjenengan pun bopo pangarso tomo wonten ing dusun Kalitaun dalam pun pendani ingkang sangat kula pundi. Pemayu hayuning sakuyu dumadi Neskoro Dur Komendak Sepul Sirno Rahayu, Rahayu, Rahayu Sampai Kumat. Amit-amit pasangan lima tabin Tino Bino Inyo Dunis Sinabening Lo Dinti Bening Setelah Saya Kemawang Tawang Tawang Mugi Lina Parno Sakik Siku Dendang Besti Kamu Kawoso Dene kula ing mriki saking warga Sri Tunggal Dusun Karangpangkis. Ana pepidharmaning dawuh panjenenganipun Bapa. Panjenenganipun Bapa Bungkis sekalian garwa. Ingkang sampun anak tepi darwani asepuh Nuninggi kita akan datang Ingkang putra yoganipun Ingkang asmo Ingkang sesele Januar Tri Jatmiko Setuju yang panjurung Saketo keduk ingkang kaesti, saketo jinumpe ingkang sentio, dada surat lari ingkang soleh, bekti dadang yang sepan. Ing pramilo saking kursakadang tinimbalan, nerek anggar gengakan swasono anglibur dateng
sagungi perawuh ingkang cetra dhateng luring budaya Jawi nulingi beksan Kutha Kepang. Dene ngari kalenggan menika saking kula sakadang Sri Tunggal. Dene mangke wonten kirang caket bauting beksa saha kirang titis juru panitis ing kungsa. Kula tansah amawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami dumateng sagunging para kadang sedasa langening budaya. Kados cekap semanten anggen kula matur, kula tansah ngaturaken mandal maning sesambi. Kanthi seni bisa urip edilan peni, marga budaya urip bisa ngrembaka. Sarana agama urip bisa tata lan tumata ing dina sirata mustaqim. Sumat salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundur sang regiono pate undang ing prawadya bala samyo sikep kekamane do kawuryan Wirapati Wiratama tan wonten kang samya dados hamung tenggo bendi oh.
menaruhkan.